Syuting. Syuting apa? Kubur dan beranak. Karo sama, karo sama. Mas Ucup. Oh, Aku kanggo iki ngono barang iki ben apa? Kuwi kaya apa, Mbak? Kok gendera. Iki jare gendera sih, Mbak iki. Mening ya. Heeh. Biar dadi artis ya, Mbak? Iya. Ya. Sesuk dileboki ngendi? Leboki ngendi? Kota. Kota amal. Terus. Yo nglarke tembok sih. Nah. Paket, Mbok. Krungu ora kupingmu nek gek adus. Kupinge budak kayae. Bocah kok cerewet. Bocah kok cerewet dae ya Allah. Nah, Paket. isih adus. Kanthi apa ora? Bocah cerewet ae kupingmu ki duwe ora? Paket. Ya Allah. Kupingmu rungokno ya, Cuk. Aku iki adus. Paket. Kupingnya kan budak kok kayak cake. Budak, paket budak. Paket iki lho, Mbok, iki paket gak gosong. Aku isi adus. Ya wis pakete balike kantorne iki. Balekno, ora gumun aku, tenan. Ra kanthi ya wis. Ah, gua pakete. Guang. Nek ra kanthi liku adus. Guak. Tenan iki tak gua. Guang ra gumun. Guak. Sesuk tumbas meneh. Paket. Oh alah, Cuk, kupingmu ki bosok. Daturi gek adus kok, Lek. Paket kok cerewet dae. Bosok kupinge nek iki cah iki. Kan. Tepuk tangan sih. Awek sing kere awek. Wes. 1, 2, 3 buka. Iki le pakete. Udah gede banget, Mbok. Gede nek ukure cocok aku. Ning barange aku pesen ireng kok diteris jambon. Lu mboten ngertos lho, Mbah niki, Lah Mbak. iki ora arti kuwi urusanmu, dudu urusane sing pesen. Lah, tanggunganmu. Aku ora weruh. Untuk mundur sithik, Mbak. Mundur sekedap sithik. Mundur mriko. Oh. Sikile munggah setunggal. Nah, ngeten aman. Balene saka nek iki ukurane cocok le. Nek warnane salah. Aman, San? Siaman, cuma rada ngono iki. Saiki dino gimana? Hmm? Apa ngene tok? Betok. Oh. Iki le pakete saka ngarepmu nggih. Iki le pakete 1, 2, Iki lho pakete. Betul lah. Kok gede men, Mbok? Ya nek ukure aku cocok, pancen gedhe. Tapi ora cocok barange. Aliku pesen ireng. Kok tak teri jambon. Lho mboten ngertos lho, Mbah. Niki kula meng Mbah mau ngeterke Ngeternoke iki paketane sing sing duwe paketan sama ali ngeterke aku mbok ora weruh. Aku mau gambak nih, balik kula. Lho, Mbah. Ampun ditutup ya. Heeh. Lho, Mbah. Wis aku ora gelem bayar, kuwi urusanmu ngaten nggih mengke. Heeh. Tunjuk lagi terus. Lho, Mbah, lah kok pripun kok dibalikke? Kuwi urusanmu. Aku ora gelem bayar. Kuwi ya kuwi urusanmu, aku ora gelem bayar. Oke. Yo 1 2 3. Ya kuwi urusanmu, aku ora gelem bayar. Lho kok mboten dibayar, Mbah? Lah pripun Lah mengke? soalnya ora cocok karo pesen aku. Lah kula mboten ngertos lho, Mbah. Kula kan meng tukang ngeterke paket. Lah iya, kuwi tanggunganmu, ora tanggungane diteri paket ora cocok karo barange aku mah. Mengke kula rugi lho, Mbah. Wah, ora urusan nek kuwi urusanmu dhewe. Mengke muring-muring terus. Lah mengke kula rugi lho, Mbah. Ora urusan, kuwi tanggunganmu. Tok